Somben nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah, ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering, akhir-akhirnya sering salat maca ayat ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي napa عن بينة. Tugasnya ulama itu jelasno ayat-ayatnya Pangeran. Sampean saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak, kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada. Juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena ora kelindes truk, karena enggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah, ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya, kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu-dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga, ya tidak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip iku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip apa, ora mati, ngono tok jawabane. Perkara ora iso jelasno. Mulane ning Arab الحياة ضد الممات, sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan. Coba Anda menjelaskan. Kowe urip sebabnya apa? Ada nyawanya. Nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Saya, suara iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wayahe tangi sangka kubur juga gak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi sangka kubur ya ora nganggo ikhtiar, sama kan? Sama-sama ada kesimpulan لله رب العالمين. Nah, tapi manusia atas nama akal, sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi apa ada bapak ibu terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati songko kubur terus tangi meneh dianggap nggak punya penyebab. Alasannya sudah di lemah kok. Ono meneh carane piye? Lah, zaman kuwi ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang, jika tangi songko kubur iku mohal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mohal karena tanpa sebab. Ya tanpa apa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kopo ujug-ujug dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning oro-oro mahsyar wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain mulane Pangeran didik napa هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Nah, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak Pangeran. Karo dene kok nyembah setan. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. وما كنت متخذ المضلين عضدا. Setan kok mbok dewa-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon napa? Swarga. Lho, niku mun kersane Pangeran nego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya, trimo diatur koyo botol ngono ae kan. Artinya jika Anda bilang wis kersane Pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditoto sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ndak siapa? Siapa. لم يكن شيئا. Lah nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul إن صلاتي. ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Dadi urip kula, mati kula, sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa? Jenengan. لا شريك له, pun mboten enten tiyang sing sinten mawon, mboten enten sing ngatur niku. Terus وبذلك أمرت وأنا napa من المسلمين, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib, tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih, delok donya niku pun bar. Urip ya wis kersane Pangeran, ya mati kersane Pangeran. Mula kadang nggih mikir, aku nek wis mati, bar mati jebule gak kiamat-kiamat, tak kesuwen cah ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7000 tahun. Kok ora protes mbek Pangeran? "Terlambat, Gusti, saya menyaksikan dunia karena 7000 tahun yang lalu." Ya saniki kan pun tahun pinten toh? 7000 ya. Umur dunia saniki pun pinten? SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu, pokoknya dihitung langit bumi ini pinten? 5000 tahun. Nah, saat ini tahun 2000, sekitar 7000 tahun. Padahal wonten sing ramal umure dunya mau pinten? 7000 tahun. Jadi enak sing mun diutang-utang mun beres nih, mun bar nih, mun dianggap bar nih, mun entek nih. Jari ini tapi. Dieling-eling nggih, kula suwun, senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiang Islam. Tapi sampean ulang-ulang. Kados srengenge misalnya. Kula nak delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas, tapi punya daya tahan atusan tahun. Pemenang nak cara Discovery ya, nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu, malah mau bawa hitungan konti wajar dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten? 5000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan jutaan nopo? Sing ngitung ya sopo terus? Ki apaan terus? Nggak, begini saja, kalau sampean melihat matahari misalnya. Matahari itu kan banyak panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu. Ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya ada panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan. Maksudnya yang dimasalah kan kena. Kayak Ruhin udah anak keriting akeh, kok putune kan gampang. Lho, kalau mikir mau gampang ya, misalnya buaya gitu masyhur, dianggap hewan purba yang terlama. Menuso hilang wis ketok angel. Misalnya kayak boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki, gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya ada. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia, gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho gitu. Pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe surah, apa meneh kowe sampeyan swarga neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin apa? Abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama ora oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam-Adam yang sekarang sampai sampean saiki. Mbok tapi ya ora roh sampean sing turunane Kobil apa sing ora roh, pokoke cek ngono ae. Wong jarene cerita, jare cerita. Kobil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahire ning bumi. Labuda ku elek gembrot. Habil lahire ning bumi, rapati ganteng, dirabekno Iklima sing ayu. Lahiran swarga. Akhire Kobil gak terima, wong aku cah ganteng kok dientukno cah elek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dientukno cah elek ra trimo ya koyok Kobil. Lah tapi enggak, pikirane Nabi Adam ya ora roh ben silang, ben sedengan. Mergo nek elek entuk elek kan malah musibah kan. Saking anake ra melok dosa, tapi eleke dobel dobel. Misalnya keriting entuk keriting, elek entuk elek, fakir entuk fakir kan ya memperparah tuh. Cara kula pancen haram. Elek entuk elek rabi cara kula haram. Saking anake kan ora roh apa-apa, ujug-ujug elek banget lho, ora terima elek napa? Elek napa? Banget. Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Qabil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing taqarrube sukses berarti ikhtiare bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Qabil seneng buah-buah. Mulane seneng buah-buahan iku rada masalah, dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene omah ora usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk katesne siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Kok iku dhisik kurbane sinten? Qabil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru. Dhisik Habil soleh iku omahe cek penuh daging, paham ya? Perkarane kurbane cek wedhus. Ora pitik, mergo bedigasan pitik no. Jadi ada sebuah thoriqoh sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku kelakuane koyok sing dipangan. Ya repot tak ngoten niku. Repot. Ya repot lah ngono terus ya repot. Berarti nak sering mangan welut tak bulat. Ngono iku berlebihan. Thoriqoh niku napa? Berlebihan, wis biasa mawon. Kula nggih boten fanatik iki biasa. Tapi kalian kula ora seneng mangan, jadi kan unsur hewani saya kan ndak banyak. Kula ora pati seneng napa mangan. Walhasil akhirnya Qabil korbannya nggak diterima, Habil diterima. Terus semenjak itu juga akhirnya walhasil Qabil mateni Habil. Jadi makanya konflik wedoan konflik tertua. Mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nek ana tukaran kira usah gawa, iku tradisi terlama, nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok podo Islame, Irak, Syria kok bentrok, bentrok itu tradisi terlama. Demi wedokan direwangi tukaran, tradisi terlama. Wis biasa, jadi biasa mawon urip napa? Biasa. Sekabeh kejadian ngene tadi gini wau inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Macam-macam ya, nak tiyang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nak tiyang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno, ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate Pangeran, iso zakat yang nganggo donyane Pangeran. Kok kowe ngerasa zakat itu donyane sapa? Mulane sing bener gitu teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane Pangeran. Sing kita sedekahno nggih donyane Pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih boten, kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan Allah. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat tuh pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi robbil alamin. Tapi fikih juga baik karena wong kan seneng GR tuh, nak muni aku alhamdulillah berzakat. Muni aku alhamdulillah berzakat itu kan ya ora jelas. Muni aku ngrasa dekne pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah itu ya bahasa paling gak jelas. Tapi ya apik muni ngono, aku alhamdulillah bersolat. Ya pamer nak aku bersolat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah nak kersane Allah sing dipamer apaan ya kan ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik lah. Muni apa? Aku alhamdulillah bersolat itu ya bahasa gak jelas juga bahasa itu, tapi ya ben. Faham ya, eling-eling ya. Terus sholat niku ini yang keempat kalau ceritani hikayatu sholatil khosyiin. Saya baca di beberapa kitab Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit, sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engkok tarik pas aku sholat. Gua aku nak sholat iku lali. Tenan pas beliau sholat ditarik uga obah blas. Ditakoki, iku jenengan ora krasa blas ora? Mosok aku ning ngarepe Pangeran eling Pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan Pangeran kok roh ana wong liwat ya roh. Jadi Sayyidina Umar, jadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wak kangelan. Loro. Pesen kok aku tarik pas sholat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas salat. Mergo pembunuh roh paling lengah iku pas salat. Umar dipateni pas, aku yakin wong nakal mateni Ruhin pas salat ra iso, yakin aku, yakin. Plengane ngono jipi. Semasa salat tetep siaga ya. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas salat. Kok musuhe ku ngerti, sahabat tuh paling lali nak pas salat. Sayyidina Ali kapundhute nggih pas salat. Dan alhamdulillah cerita itu gak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetep konangan, sholatnya plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Dadi gak eleng Pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebatnya Sayyidina Umar. Wes ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat dia eling Pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong, di roh. Ditulung siapa saja gak tahu ya, dia karena asik mbek Pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep Pangeran eling liyane. Nah, tapi kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sof paling guri niku yasma'u azizu sodri ka azizil mirjal. Nabi nak salat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi saking wedine nang Pangeran kados banyu sing umub. Ka'annahu ghusyiya alaih, sampai Nabi meh pingsan saking wedine Pangeran. Ini disebut taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabiham matsaniya taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti yo qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya tetep roh, tetep apa? Roh. Ngono ngrasane krungu. Parah parah. Salat awak ini parah parah. Nah, salat riyen para sahabat itu menjadi luar biasa. Sampai wong-wong kafir nak apa nyerang, sampai ana salat khauf itu sampai wong kafir sepakat kok nak nyerang Muhammad iku pas nopo salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh sof jaga musuh. Mergo Nabi nak salat tuh lali. Sahabat nak salat di lali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku akhirnya Umar salat di depan umum. Lalu di depan umum kok iso lali kabeh? Mestinya nak Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling, mboten, iki sing sof awal dua niku lali kabeh. Lho nggih imam kok ngarep, ah. Niku Abu Lulu Al Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo selamat. Mungkin salat kabeh. Nak saiki ra iso, aku yakin ra iso. Wah, kena sof guri siji terus. Nyak-nyak masjid sapa juwa to sih salat omong ya tenang sih. Lha kuwi sanggepe barokah Pangeran, alhamdulillah. Jadi Umar itu tengah ngarep, paham ya? Abu Lulu maju, aman. Mergo sing salat ra sadar ku kabeh, ora kok Umar tok. Lho mau Umar ngoten liyane mboten nak kecekel teng guri to. Hebat. Sidina Ali malah lucu meneh mun no ada ya, mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas. Dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas itu ya cara niki mata-mata. Ya Amiral Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok sholat, mbok tidak usah sholat jamaah di masjid. Kita-kita ini menjaga Anda di rumah. Sayyidina Ali jawab, hisni ajali. Jadi masyhur Sayyidina Ali ngendikan, yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak ora wayahe mati. Iku wong niat mati ini aku yo ora iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klise, tapi nak mbok angen-angen bener. Sampeyan delok saiki, misalnya Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matine yo ning omah. Kok ora pas ketembak musuhe, padahal sak urip-uripe perang. Khalid bin Walid niku sahabat paling banyak perang. Mulai zaman kafir mimpin panglima sing panglima kafir nglawan perang Nabi, perang Uhud itu panglimanya sinten? Khalid. Zaman kafir ya ora kena dipateni wong Islam. Zaman Islam bedino perang ya ora kena dipateni wong kafir. Pas mati ning kamar nangis. Nangis, takoki putune, "Lho, jenengan niku ashabun Nabi, pe mati kok nangis?" "Cung, aku ora kok nangis perkara pe mati. Wong aku perang semangat ben mati syahid, kok malah mati ning kamar." Jadi nangis dene, "Aku iri mek kanca-kancaku sing mati ning medan perang. Wah, aku perang semangat ben mati, malah kok mati ning kamar." Lho, iku ajal. Maksudnya iki cerita iku ajal. حصني أجلي, sing dadi pengawalku yo ajalku. Wong putune Khalid bin Walid, putune Jabir, putune Zubair bin Awam niku putune udah sering lebokno dirijine ning gulune mbah-mbahe, mergo tipak panah, saking jerone panah. Jare Khalid bin Walid, klambine dibuka, "Delok le gegerku. ما بين رمحة طعن وبين سيف" sampai سبعين طعنة, sekitar 70 luka. "Lho, ngene kok iso ora mati ning kene ku piye?" Ndak, artinya bener Sayyidina Ali. Sayyidina Ali perang tanding berapa kali coba? Menang terus. Dia mulai ikut Nabi perang terus. Siapa yang nggak tahu perang tandingnya Ali ning ambek Marhab teng Khaybar, teng Badar? Gak tahu mati. Mulane Sayyidina Ali diweden-wedeni mati, jenengan nanti dibunuh, jadi sing mateni aku iku ora wong-wong, ajalku. Jadi aku ora usah kawal. Tenan, akhirnya subuh itu dipateni sinten, Abdurrahman bin Muljim, tiang Khawarij. Nah, tapi Sayyidina Ali keyakinannya iku ajal. Sayyidina Ali ku lucu tenan. Ketika pas dibacok pertama kena pupune napa ngisor. Ini cerita. "Aku ora mati. أخبرني خليلي أني مت يضرب على جمجمتي هذا. Aku dikandani Kanjeng Nabi, matiku dibacok ndasku kok ora kena ikuku." Jadi Sayyidina Ali ku lucu, pas dalam keadaan ngono jek guyon. Mau wis pancen wong parek Pangeran, ora kena dikiasno. "Urung, Cong, aku nek iku urung mati, aku dikandani Nabi matiku iku. Iya, kena sirahku," jadi. Kayak Sayyidina Utsman, malah Sayyidina Utsman lucu. Dia tuh dikepung orang Khawarij, jelas mau bunuh. Ada Sayyid Hasan, saya itu apal betul sejarah itu. Ada Sayyid Hasan anaknya Sayyidina Ali, ada banyak sahabat. Sayyidina Utsman di rumah baca Quran. Sekitar cara saniki sekitar duhur, duhur akhir. Diingatkan, "Ya Amirul Mukminin, kau mau dibunuh sama orang Khawarij, bu Anda keluar dari belakang. Atau kita-kita ini Anda perintahkan untuk melawan mereka, pasti kita lawan dan kita pasti menang." Jadi Sayyidina Utsman, "Ora, aku iki poso ya. Poso ya, poso sunat." Terus jare ngomongnya kan janggal, pancen ngendikane wali ku aneh. "Hubungannya napa jenengan poso mbek dikepung lho?" "Mau Nabi ku methuki aku ning jendela iki وأخبرني يا عثمان ستفطر معي. Man, engko kowe buka mbek aku." Dan Nabi oleh ketika dia lucu kan. "Engko kowe buka." Jadi artinya engko iki aku mati pas maghrib, mung janjine Nabi dijak buka bareng. Lah, lucu lah, akan ditebak. Ya, akhirnya beliau tidak melakukan perlawanan sekabundut. Jadi ku sahabat-sahabat, mergo mereka itu biasa tertanam إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي. Kowe urip ya ora roh sebabe. Saiki sampean tak takoki, kena apa umur mung nganti 40 tahun, kowe roh sebabe? Ora roh. Kowe aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya? Kesehatan begini itu bertahannya berapa ya? Kan ya ora iso jelasno. Wah, ngerjek sehat tidak urip lho, omongan kok ngono. Pokoke lah ya, setelah sehat itu durasinya berapa? Kalau Anda pinter kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40 tahun. Jadi walhasil kita urip yo ora sebabe, kita mati yo ora sebabe. Namung roh kabeh ku لله رب العالمين. لا شريك له. Mulane ngendikane ulama-ulama, urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno ngerti nek iku kersane Allah. Kowe mati ya wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak urip pemprotes mbek Allah, matimu protes, kowe termasuk wong sing dikhitabi Allah, "Kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. من لم يرض بقضائي ولم يصبر على بلائي فليطلب ربا سواي وليخرج من تحت أرضي وسمائي." Jadi wong sing ora setuju keputusanku, ngendikane Pangeran, Ojo nganggep aku pangeran, ojo manggon bumiku, ojo manggon langitku. Wah, lara gawe manggon ndi. Diusir presiden kok jek iso ngomong. Bumine sapa ngusir-ngusir, padha ora melok gawene. Nah, diusir pangeran. Bar, no? ثم إنكم mongko nuli sak temene sira kabeh بعد ذلك sause mengkono-mengkono kabeh iku لميتون iku mati kabeh. Sause urip ke mati. Ya bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Masa wong Amerika top ya mati, petinju sing kondang ya mati, para pembunuh ya napa? Mati. Cara Abu Bakar apa diobati ngoten. Ya Abu Bakar, tak undangno dokter, engko ben jenengan mari. Takokane Abu Bakar, lah dokter iku mati ta ora, cung sampean nggih mati ya padha wae, ya repot. Malah Abu Bakar الطبيب أمرضني, ora dokter malah loro. Tapi ya coba tiru, ora makom. Takokan-takokan kok sini. Kula undangno dokter. Lah dokter iku iso mati ta ora, cung takokane. Nggih mati, Pak. Ya padha wae. Dadi ora usah undang. Mosok nambani wong nolak mati kok dekne ape mati? Di. Ya, tapi nganggo ilmu ngono ya dokter gak payu. Yes. ثم إنكم mongko nuli sak temene sira kabeh بعد ذلك sause mengkono-mengkono iki urip iku لميتون ya mati kabeh. ثم إنكم mongko nuli sak temene sira kabeh يوم القيامة ing dina kiamat تبعثون iku den tangekno kabeh للحساب krana hisab والجزاء lan piwales. ولقد خلقنا lan temen-temen gawe sapa ingsun فوقكم sak dhuwure sira kabeh سبع طرائق ing pitu pira-pira dalan. سبع سماوات tegese pitu pira-pira langit. Utawi طرائق iku جمع طريقة jamak lafat طريقة. لأنها krana sak temene langit utawa لأنها لأن السماء iku طرق الملائكة pira-pira dalan lintasane malaikat. وما كنا lan ora ana sapa kita عن الخلق sanging gawe تحتها utawa عن الخلق sanging penciptaan to isine makhluk تحتها kang isore sama iku غافلين iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macem-macem ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macem-macem ora tau lali. Mulane Nabi Musa nangge tangklet mbek pangeran. Gusti, kula niku kepen tangklet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngekek rezeki wong sak donya. Carane piye, Cer? Terus walhasil Nabi Musa kon nutuk watu. Watu ditutuk pecah. Kon nutuk meneh, pecah meneh. Kon nutuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahnya pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya duwe anak bojo, ya damai. Jadi Nabi Musa iki ambekane piye? Mangane konti. Terus jare pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso duwe anak turun jare. Kewan sing ning jero watu ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji hikam enjing niki kita nggih taqarrub ketemu pangeran jeng ben. Niku dawuh Sayyidina Ali, dawuh sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. Temak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misalnya nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misalnya jeng ben kula mati. Sayyidina Ali jeng ben kapundhut sedanten. Jare sahabat nak guyonan ini. Misalnya malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah, ning langit itu ono zabarjat. Wah, hebatnya pol zabarjat, ono marmer rupane biru, ono giok. Wah, langit itu hebat, ajaib. Gak ono ning bumi ngono. Mergo langit itu terkenal gone zabarjat, gone zamrud, gone firuz, gone batu-batu mulia. Jare sahabat, niki sahabat Sayyidina Ali. Lah ya iku nunjuk napa? Malaikat ditakoki iku nunjuk napa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sayyidina Ali cerita, ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwilik, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah, iku ora iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah. Akhirnya malaikat mandu-mandu iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat ning alam malakut, ning alam langit yo iso diceritani hebat ning alam bumi. Karena malaikat yo ora iso bayangno gawe nyamuk, ora iso bayangno gawe cacing. Lha nyamuk yo selingkuh kan, yo ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine ku yo ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribu urat. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Yo meteng. Engko ndoke yo ana pori-porine ning jero. Oleh gawe ku piye? Lho misalnya kebek malaikat cocokan ngono, malaikatnya mesti gawok. Padha aneh kan. Mulane aku ya ora kepengin ning alam malakut, dari sahabat wis cukup ayat ning bumi. Mulane kira usah kepen dadi Abu Yazid Al Bustami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit. Tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok kekuasaane Allah. Mulane jare Sidina Ali, "Lah aku ada dududono alam malakut, imanku ya ora tambah." Ono sahabat takok, "Lah maksudnya ora tambah piye, tambah roh akeh?" Ndak, ora padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulannya ya sitok. Innallaha ala kulli syai'in qadir, jare Sidina Ali. Mulane lau kusyifal ghata mazdadtu yaqinan. Mbok donya dibuka, keyakinanku ya ora tambah. Lah itu disebut yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqa, napa, Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislahun. Terus yatanazzalul amru sak terusin. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam bumi. Tapi kowe iku goblok, ndelok nyamuk iku mbok anggap problem tok. Angger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok dicebleki, lah ya mulane. Mulane nyamuk iku nyokot wali ku ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate Pangeran tenan. Tapi nyokoti kuwe semangat, perkarane iki tak dudohno kok malah gak paham. Lah iku disebut innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqa. Pancen kula bayangno ngoten nggih. Wis ora usah duwe nyawa lah. Misale pemahat patung mawon. Mpun nah, contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku jek akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wes ah, mbok sekolah ning Amerika, Inggris, entekno sekolah. Nek iso gawe patung nyamuk. Wis ora usah nyawa. Mulane Pangeran gawe ayate Pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede gawe patunge rasanya, tapi kan gawe patung nyamuk. Mbok nganti mati nganggo teknologi paling canggih. Wong bar iku ya ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane Pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe contoh nyamuk. Perkarane yo nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing ape digawa Sidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane, paham nggih. Nah, ndekne nyontono ajaib alam malakut, ndekne ape nyontokno napa? Nyamuk. Paham ya, ape nyontokno napa? Nyamuk. Nah, Nabi Musa ya ora kurang pasal ini di kenangan nyontokno napa? Wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham gitu dadi. Mulane niki ajaibe Pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites mau perkara semut. Nabi Sulaiman niku duwe pasukan kuda sing hebat. Bareng ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut. Napa konvoi semut? Iku Pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut itu ngomongno ning anak buah. Qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu napa wa junudu. Hei pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat, aja sampai kita tidak-idak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh. Wah, Sulaiman rada tersinggung, ngendik Nabi diarani napa ora roh. Lan fatabassama dhahikam min qauliha, jare Sulaiman, semut ae bijak kepen nyelametno anak buahe ora tak idaki kudaku. Mosok aku sing nabi ora napa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, "Hei kuda, jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut. Kamu harus pindah aja nih. Pindah, jadi nggak sesuai prosedur awal, pindah." Akhirnya barang pindah niku semutnya matur nuwun. Berarti Sulaiman itu nabi tenan. Mikir napa? Keselamatannya napa? Semut. Akhirnya ketuane semut niku nazar. Nak dekne nabi tenan tak kei hadiah, ditompo. Niku semut itu bentuk nyolong mboten ya ora roh. Pokoke jauh gula si tok tok. Satu biji gula. Niku disewakno Nabi sinten? Sulaiman. Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus di dahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae roh matur. Iku Sulaiman. Jadi tahu menghormati hadiah napa semut. Nak ini nabi tenan mesti nompo dengan sepenuh hati. Tapi nak ini nyepelekno berarti gak nabi. Nah, saiki kiai iku nak salam tempel sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula, niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar. Kalau kadang kundangan utawi dikai tiyang duit 10.000. Kadang kan tiang sebagian daerah penting baik salam template baik kiai ora kudu akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. "Dek, duit iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Duit iki oleh wong melarat. Jadi nak duit gede nggo jihad, nak duit cilik nggo ngilangi sombong, kudu mbok pangan. Ben eling sebagian dagingnya anak-anakku dikai wong melarat. Yo kudu eling. Cukup pepe untuk salam tempel 1 juta terus lali sing 5.000. 5.000 kudu dadi daging. Ben kuwi iling-ilingan nak kita tahu duwe daging sing tumbuh sangka sedekahe wong napa melarat. Lah, sing duit gede nggo jihad. Yo penting, mergo nak duit cilik ora kena nggo jihad, entek ning dalan, paham ya? Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu Bilqis ngukur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiah emas kok silau, berarti gak raja, dekne raja. Tapi nak ora silau, berarti dekne nabi. Lah, Sulaiman yo nabi mlete. Pancen nabi rata-rata nabi raja dia ono mlete. Bilqis nu butuh emas pirang-pirang. Emas itu diadai, cara mriki diadai ada sing sae ngoten, dibingkis. Bareng bingkis sik diadai ning peti sing apik, cek didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa kereta, kereta kuda. Pokoknya posisi emas itu begitu mulia. Nabi Sulaiman nyen nabi raja. "Cung, glodokan jaran iku gawe emas. Terus gon-gon sampah yo gawe emas." Glodokane jaran yo. No, cara mriki napa ada jaran itu? Kandange jaran. Bareng utusane Bilqis gawa emas ning kereta niku begitu terhormat, dikai pita di apa. Jebule roh emas ning nggone Sulaiman digawe glodokan apa? Jaran. Wah, meriang kan sing hadiah. Lah iya, barang mulyane ngene ning kene. Artinya nggak mungkin Sulaiman seneng emas ning kene digawe ada napa? Jaran. Wis mulai meriang, mulai lemes sih, waduh. Mulane Nabi Sulaiman ngendikan nak ngenyek ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها. Dari Nabi Sulaiman sebut ini pas قال أتمدونن بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. Lah, oleh goblok. Iku sebab gawa apa emas? Oleh goblok, emas kok mbok mulyakno nganti ngono. Mbok angkat ning kereta, mbok bungkus. Emas ning kene iku digawe glodokan apa? Jaran. Kowe mbek emas ijek seneng, wis go mulai, aku ora ono gunane, Mas. Lha, iku Nabi Sulaiman, untuk emas pirang-pirang dekne nolak, tapi untuk hadiah semut satu biji gula ditompo. Marhaban, jadi itu kancaku. Lah, Nabi Sulaiman lucune menang ini ora kena mbok tiru nih. Dekne ku anggere esuk iku jamaah niku, anggere jamaah dhuhur iku senengane ning teras masjid. Golek wong paling melarat ning sing ngenteni jamaah. Terus dekne lugu. Takoki, مسكين يجالس مسكينا. Aku yo melarat koyo kowe, wis padha melarat ya jagongan ku piye sih? Pancen sing dijak jagongan yo rada ngenyek, melarat apane dunya sama. Tapi Nabi Sulaiman senengane mendingan مسكين يجالس مسكينا. Ayo dong, padha melarat ya apa jagongan. Iku Nabi Sulaiman. Jadi jangan kira di bawah kemauan Sulaiman itu tawaduke sak boleh jadi. مسكين يجالس مسكينا. Ayo padha melarat ya ada jagongan ya terjagongan. Karena dekne ngerti kabeh iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Dekne tauhide mantap, ora melok duwe blas. Lah, kita di dhuwit 30 juta tak miliar itu ngerasa mlete, mergo ngerasa wae. Lah, iku orang إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Paham gitu? Dadi niku makome para nabi niku, Sulaiman ngoten nggih ora ono pengaruh, nggih tetep tawadhu. Sampai saking tawaduin mempertimbangkan keselamatan napa sem. Mulane diarani surat namel, surat napa semu. Dadi nak saiki ana tokoh-tokoh sing nyelametno kewan niku, saiki diselametno kewan-kewan langka sing regane larang-larang. Sulaiman klasik kiat menyelamatkan napa semut. Dereng enten to sakniki LSM LSM sing kiat menyelamatkan napa semut. Oh, gak tanggung-tanggung, wong sakmono iki. Eling-eling mau wis dawuh Sidina Ali, لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. Dadi kowe nak ndelok ayate Pangeran ra usah kowe ngenteni ndelok langit sapi itu. Kowe ndelok semut, ndelok nyamuk iku wis nunjukno ayate napa? Pangeran. Nah, jadi Sidina Ali, aku ora butuh mlaku-mlaku ning langit. Wong aku tiap dina ya roh ayate kekuasaane napa? Allah. لو كشف الغطاء ما ازددت napa? يقينا. وما كنا lan ora ana sapa kita عن الخلق saking makhluk apa wae تحتها kang sak ngisore sama iku غافلين aku lali kabeh. Aku ora bakal lali makhluk sing wis kadung tak gawe, cek ning ngisore bumi, cek ning ndi wae. أن تسقط yen gugur apa sama عليهم ngatasi makhluk فتهلكهم mongko ngrusak apa sama ing para makhluk. بل نمسكها balik ngendhalekno ingsun. Manane ngeker yang ngendhalekno ingsun ها ing sama كآيته ويمسك السماء.